Alhamdulillah, tapi luar biasa. Kalau seneng nih ngalih jenengan nek malam Jumat ngenten iki nggih klambi putih-putih, kadang nggih minyak wangi, ya toh. Kaya saudara peces malah macak kaya Sunan Wali Brantas. Lha ya, wis rambuté putih nggih udeng, tatone full keren. Keren, alhamdulillah. Pokok mulih ngaji ora menggok ning komplek. Nyapa kok aku seneng ngoten niku, ningali jenengan nek ketok resik, ketok di klambi putih, menarik ngoten iki. Aku demen. Keranten kula kemutan dawuhipun Imam Syafi'i wonten kitab Hasyiah Al-Bujairomi niku dipun dawuhaken man nadzafa saubahu qalla hammuhu. Barang siapa yang bersih pakaiannya, maka akan sedikit kesusahannya. Amin. Mulane jenengan niku nyun sewu ya. Aja kulino dadi wong koproh. Nek iso resikan. Krana napa? Man nadzafa saubahu qalla hammuhu. Kok enek uang kuwi resik, klambine resik, kesusahane titik, Pak. Tapi nek awakmu wis kramas gak tahu, raup gak tahu, tangi turu langsung cakruk ning warung kopi. Iya ta? Solawatan ngene karo ngilaki blebok. Iya ta? Klambimu ngono wis ngothel nyanding kancamu kudu mukok ae kancamu. Lah niki kesusahanmu rempol. Jadi hawane susah. Tapi nek wong kuwi mang resik, klambine ya resik, kulahamuhu. Maka akan sedikit juga kesusahannya. Jadi wong kuwi mang malih gampang bahagia. Wa man tabarihuhu zada aqluhu. Dan barang siapa yang wangi, harum baunya kaya jenengan, wah iki malam Jumat, sunai Kanjeng Nabi iki nggih wangi-wangian. Mangkat selawatan jenengan nggih wangi-wangian, resik. Jas-jas seminyak wangine ora usah disebut nih, ora enek sponsor iki. Lah, iya ta. Wis pokoke minyak wangi ngono lho. Wis arep selawatan iki resik. Wa man tabarihuhu zada aqluhu. Maka barang siapa yang harum baunya, maka akan bertambah akalnya, kecerdasannya tambah. Mulane rata-rata bocah nom sing pacakane klimis, resik, wangi, iki mesti cerdas. Ngapusi wong wedok pinter banget. Lah. Bocahe teko? Mulane wong wedok-wedok iki we ati-ati ya sampean. Kok enek bocah lanang potongane mulet. Suwaling gejik. Iya tak? Nggih klambi stylish jame ngene nganu bener wesik. Ning warung moro-moro nyandingi awakmu. Mbak, daleme pundi? Namanya siapa? Tukeran nomor WA dong. Nah, alamat kuwi boyo. Krana nek bocah kuwi kok klambine resik bar kuwi ambune ya wangi. Poh zata akluhu. Maka dia akan bertambah kecerdasannya. Lamis tenan. Ning omah duwe bojo loro ngakune Joko. Lah. Wonge teko? Saya yakin tidak. Orangnya lihat live. Ora-ora, tapi konsepe ya ora ngono. Engko angger kok enek wong resik, wangi, kowe langsung mikir ngono, "Boh, iki boyo, nderek dawuh Gusti Dam." Ora. Artinya apa? Nek jenengan pengin cerdas, pengin tambah kecerdasane, pengin titik kesusahane, itu bisa kita ikhtiari dari penampilan dan penampilan kita. Paham ya? Dadi sudane kesusahane menungso, cerdase uteke awake dhewe kene diikhtiari saka penampilane awake dhewe. Salah orang itu yang memiliki apa itu argumentasi, wah orang itu tidak bisa dilihat dari casingnya saja, itu juga benar, cuma dari penampilan kita itu bisa untuk ikhtiar kesusahan kita, meminimalisir kesusahan kita, menambah kecerdasan kita. Contoh kaya jenengan mangkat sekolah, klambimu resik, setelikonan karo klambimu luset,
dasimu ngepir sikatan ora kira-kira semangate karo aras-arasene mesti akeh aras-arasene upacara ngono lho pokoke bocah sing model ngono kuwi hormate mesti ngene ngene ngiyup tapi nek bocah kuwi resik kaya saudara Ubed radhiyallahu anhu iki sing delik ning mriku iki ya ta mesti tegap set